Yayi. Najan topun Kakang adoh saka siramu, bot-botipun Kakang ngupaya boga brana kanggo bahagianing kowe kelawan aku besok yen to bisa nyawiji wong ayu. Disekseni lintang-lintang sing mlayu mubeng iki wong ayu. Tresnaku muga-muga bisa lestari coba lek apik. Ayu kaya sliramu. Sang sampean lho. Nglam-lami. Iya. Ambabar mawangi semi. Harum kembange melati. Dasar bulan dadari. Wong ayu satya rumaksa nolong sasat abyoring kartika dadya puspita ing nendra hanjang kepi tresna dadya impenku ning wayah bengi wong ayu pindha sang bidodari. Rasa tresna kang sejati kemanggihan lestari kangitong tembang suci yang sopi sajron sopi Cahayamu Ahmadani Saratri dadya kembang ati angan-angan kula lono tawan miteri tanpa Lemahku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawan. wong ayu Pripun Kakang? pindah ning Kartika ning angkasa loro ngiwingi padaning atinipun Kakang kawan siramu Masa ta? pandanging atiku kalawan siramu nampa katresnane Abilawa wong ayu atyo lumaksa nolong sasat abyoring kartika kadya puspita ing nendra hanjang kepi tresna karya remaja audio sound system. So, Rasa tresna kang sejati magia lestari kangitong tembang suci yang sopi sajron sopi cahayamu Ahmadani Saratri dadya kembang ati. angan-angan kula lono tawan miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kabagyan banget manis sinawan Lestari Abilawa Indonesia kanggo manten sakoret ya Mbak Elet ya. Muga-muga tetap lestari gendang diparingi berkah putra-putra. Amin. Bariki Mas Rizal karo Mbak
nolong sasana biore kartika kadya puspita ing nendra kanjang kapi tresna Rasa tresna kang sejati pemanggian lestari Kandung kembang suci yang sumi sajroning sopi Jayamu medangi saratri dadya kembang hati angen-angen kula lono tawang miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kabagyan banget manis sinawan wong manis sing tak sayang muga-muga tresnaning manten sarimbit lestari Amin. amin